Panjenengan pirsa. Mangga kula apa-apa ngerti. Sing ra ngerti mengling kaya yoli niku. Mboten usah. Panjenengan mboten usah gagas menika. Lanjut. Nggih. Ngaturaken pangabsa. Lucu-lucune lho bocah kae. Arep tak go bali kok. Jantelke lawang ra anakku. Ah iya. Ajeng jenengan dadosne celengan. Yen manut nggih iki benar aja kok. Lu jare ngendang suwe banget wis ora ya. Nek bar ngendang ayo luar biasa. Jiane lho tekan pundi niki mau lali to malah kok. Gasa